Nah, guys, iki esuk-esuk sarapane telo godhog singkong, guys. Doke sing godhog. Yo, ayah salam pambuka. Mamam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi Jumpa wabarakatuh. lagi di channel keluarga di sarapannya telo, guys. Telo singkong. Kue sampok mam kok. Singkong terus karo apa? Godhogan gedang. Godhogane gedang iki tak kek kulkas, guys. Ya banget akeh, ngene gak dikek kulkas ya mambu. Ada kok ning kulkas. Telur ndek ngejek. Terus iki sop-sopan yo enek, bingung masak apa ya, guys. Bakul iki ora mangkat, bakul sayuran iki. Jeblok. Wong kok iso apa ya enek. Terus arep dadar ndok lho. Ngono Dik Dinda, ya sarapan. Telur iki tak irisi lombok, brambang, bawang. Jadi iki enek daun bawange bareng ngono. Tapi kok gak enek daun bawang. Emang telur 3, guys. Kok karek ngentepno wajan. Walah bangeten mbok usumi rono rene apa mbok apakno ya Pakde kasih. Pakde paringi. Ya, Ding. Pakde kasih. Bar kono ae, kowe mek sing cilik lho gak entek. Mek sing cilik, Nduk. Sing cilik. Wis mulai sarapan, guys. Tentang do aktivitas pegaweane dhewe-dhewe. Wis monggo. Dinda, Sarapan. Sarapan karo telur. sarapan rundok, guys. Iki rasane wis pedes, asin, wis gurih enek kabeh tak kei irisan lombok. Jane daun bawang sing ngono iki, tapi ora enek. Ora enek daun bawang iki. Bajune ra nggawa Dik lali. Mamsak temoke eneke telur dadar ndok. Ya, guys. Bakule prei gak menyang. Pokoknya sing paling cepet, paling praktis yo ndok ya, guys. Segone anget-anget ngene wis. Dik, do ceblok, Dik. Yo. Wedes ya. Rek tak irisi lombok ngono nek. Tak kayak pedes, asin, mesisan ya. Jadi gak usah nguleki sambel ngono mikir kuwi. Wedes ya. Ya engko nek didadar tok dikek uyah ngono ya anyep iki nggo mangan iki, Cek. Nek dikek lombok, brambang, bawang ngono. Ya ndek banyu. Nduh rek tak gawa banyu. Entek rek ning galon nek. Rek ning kulkas. Alah. Aku aneh rene kene rego. Bakso serepen, guys. Montorem tak sitokne, Nduk. Pun. Dipangku adek ajange ya. Kuwi kan nganu, senge panas kena blitur. Ditelasno lho nggih. Hawane rek ngene dijak hujan pindah ning anu. Montorem, engko nek udane kok ndingi dipindah.
timbreng neh lho, Dek. Cabut koyo ngene. Mbok udan neh. Jas hujane kok kayak ndi ya? Ning motor putih. Lah ya engko ganti wae Dinda kuwi lho, dipindah. Ditelasno, engko arek separo kok. Telasno. Engko nek entek akeh rak yo wareg kok, Dik. Iki kan pramuka, kawan pramuka eh. Lah yo mantuk sik terus balik neh. Jas hujane digowo, pindah ning montorem. Tas ganti sing tas nek kena udan gak teles, guys. Lah ndek iki sing ngene ibu kan loro tak kon nganggo pineh jere gak usah Bu, engko kabeh-kabeh engko amoh jere. Entake bareng kuwi tak nggo sok ae sok sijine. Andek neh. Bismillah ya guys, di hari Jumat ini Pak Su menjemput rezeki, muga-muga dadi, muga-muga rezekine ya. Angkat sangune nggo apa ora? Sangune pun. Lho, kanca Imam ke sekolah ndak ning SMP Mulus kene, Dik? Oh, ning Jero ya. Terus kayak neng sak engko kecer. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pak Su ya salaman, guys. Ya Allah. Salaman ya. Muga-muga dadi tak dongak-dongakno untuk rezeki Jumat berkah. Do idal dhewe guys. Alhamdulillah. Nah iki guys, dhisik iki masak kanggo makan siang. Sop tapi simple guys iki. Bakule gawane cuma wortel karo kol. Ora nek kentange, ora nek kembang kol. Jadi iki trimo ngene iki tok guys, ora nggo labu siem. Ya wis saeneke ditumbas. Sing penting enek bakul ya guys. Trimo wortel karo kol kita bening. Terus iki goreng tempe. Terus iki sambel kecap.
Pindhok sisa sing esuk mau, guys. Wis mantul. Karek ngumupno. Nek ning pasar ki lengkap, guys. Ya enek kembang kol, enek brokoli, enek wortel, kentang. Lengkap nek ning pasar nggih, paling gak 10.000 nek wis entuk marik-marik. Lah iki mang trimo piro, guys, regane? Cuma 2.000 rupiah. Wis entuk wortel karo kol 2.000 rupiah. Terus tempene 2.500. 4.500. Terus karo jamur kuping 3.000. Wis entek piro 7.500 ki wis entuk karo sesuk barang, guys. Murah nek sayuran kene-kene iki. Tumbas jamur kuping seada sesuk dimasak karo soun. Kak kena nggo sarapan sesuk-esuk ya, guys. Tak tekok ning kulkas wis. Jamure kuping. Yes, karek ngenteni umupe. Pak Suki ya wis teko, guys. Yo. Alhamdulillah, lune ndi mau. Kene mang jerum ning kene. Bubuk ning kene, Mang. Ya. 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 Apa ning ndi? Ben delok sawah. Jadi gak topinan nyamuk itu kok ngene masak iso koyo nyamuk gatel panas aku. Ndek anune gantelane HP Dinda. Mergawe ya, guys, sak gawe-gaene. Ndelok sapi kene urung rezekine yo. Masih aja zong. Sabar, rezeki iki gak kena di oyo, ora kena digudak. Nek emang wis rezekine yo goleki dhewe. Karek korah-korah trimo wajan tok guys, banyune wis gak metu. Paling sedelok engkas ngudi kakno. Lho, Dek Dinda ya wis mantuk. Gak gong mam. Dek, sope ning tumpang kompor nggih. Sambele, tempene tak tutupi. Ganti baju ah, Dek. Pramuka nggih nang mandi ya. Wis jam 11 lho ya. Wis kalau kola-kola. Kok rantang mandi kok. Keri cuman kok. Budal jam piro? Ya kekon. Nah, terus ngenteni wis bar kori ya keri ya, Mas. Ayo ngene iki nang mandi, nang dhisik. Persiapan. Mangkatem jam pinten, Dek, nggo? 1. Ape udan lho. Hati-hati. Hah? Ape udan iki, Dek, mendung iki. Dek iki jam 1 wis udan. Kayak di jas oren. Enek aku ki jane tumbas jas udan sing kanggo ngono ku lho ndukuran tok ngono lho ya, terus sampai teko ngisor. Dinda tak kon nggo niki emoh kok. Wong trimo nggo sak lewatan kok ya emoh. Panas iki kan panas loro, kadung
mendung udan. Emang ngomong apa, Dek? Ngomong piye? Tak remeh nek Sayure. enggak tempene ambek iku nek kan ngene. Anak bu itu masak iki neh. Bosen. Tak jajal tau siji. Tak kayak lah. Enak. Terus anak sing kan mek sing ngiser ta, Bu. Ketelup sambel tuh guling. Lalu tak jajal lho kok enak. Bagi. Dosa, Dek. Aja ngremehno masakane ibu. Sekali ngremehno roh rasane rek emak-emak ae. Senengane goreng tempe neh ngono. Maksudnya ya seger mangan sak piring manjung ya telas. Bersyukur mama karo apa iki sing penting wareg, sing penting sehat. Ini tanduknya. Aku wis batin saking kok buka tak sopno karo tak goreng no tempe mesti gremeng. Tapi roh rasane ya mangane ya seger. Seruput. Seger ta? Nang mandi sing resik. Engko mangkat sekolah neh. Tanduk nah nek kurangen. Tandukne. Enak toh? Tek diuyupi sak kuah-kuahe kok. Ngono kok maido. Pak supe mangkat jeman, guys. Mandi nduk seger nduk. Gosok. Cek setengah 12. Wah, ya jeman guys, jam piro? Setengah 12 nang mangkat. Sangane adan nang mangkat. Iki ngono pisan aku. Budal keri balik dikit. Baleke dhisik. Nek ndonga ki sing suwi ya, berdoa sing suwi. Njaluk rezeki sing lancar. Njaluk awake sehat, njaluk panjang umur. Sing ngatur iki, guys. Ora rezeki kok njaluk ae. Njaluk karo sing kuwasa ya ora apa-apa leh kok. Iki sing ngatur. Sing ngatur terus sing kuwasa nek. Sabar. Sabar iki bapakmu ya. Sabar iki pandum. Sabar narimo ing pandum, guys. Sane yo njaluk sing kuwasa. Mbah Pomo budal lek mang ya. Mangkat tok wong. Mulai nyemil. Nyemil aja, guys. Sayang iki pentole gek nek sope gek nek pentole, Dik. Bakule gak nggawa. Bakule sing ning pasar kon iku urung mulai gek pentol. Apa jenenge? Makroni. Makaroni kok basreng aku iki nek omong. Makaroni. Nek wis live-live iki enak ya din roti ya enak. Tapi nek anggek bodo niki kok roti kok do diliwati ya.
Paket apa, Dek? Masa mandek ini? Oh, minyak anak lanang. Mboten enten, Mas. Enten tiange, Mas. Buka mawon pagere wonten kok. Nggih. Mas Arif. Mas. Paket. Enten kok, Mas, wong dereng mangkat tok Jumat ana. Mas Haji Siwardo ning jero kamar kan ora krungune gak diceluk kok kedaan. Ya Mas Haji sempurna, guys. Nggih, Mas Haji metu. Walah ketoke kok kriak kok enak nih, Din. Kok kremus. Enak. Iku gak seneng iki, Dik. Rasane piye pedes? Cuma pedes-pedesan ae, Dok. Nek sing basreng iki sing piye, Din? Enak mana? Dawa. Nek kuwi apa? Makaroni. Ya Allah, Dek, anduke bapak, Dek. Jereng, Dek, nang mandi misan. Iki lho kok diklumprukno ning bayang. Nang mandi. Iki engko sedeng ayah engko mantuk, terus jam 1. Engko nek persiapan nek numpak motor tergugup kabeh ngono. Bensin. Ya engko ditumbasno. Nek buka kulkas wis ada ditutup kok iso. Cuma pedes-pedes ae kok. Wis mandi. Aku wis gak sekolah. Maksudnya piye? Libur. Sesuk mulai libur. Terus acara apa? Hah? Kakak kelas ujian nih. Kakak kelas ujian. Libur pirang dino? 8 hari. 1 minggu berarti. Mulai sesuk. Oh, sesuk wis gak sekolah. Berarti tinggu ujian kelas 9. Tapi aku tetap di sekolah soalnya numpuk tugas ke guru. Maksudnya cara esuk ya tetap masuk. Gak jam 7 iku ki koyo video callan sak kelas. Oh, lah. Terus ki membahas Lewat pelajaran. HP. Terus numpuk tugas nih sekolahan. Nggih, terus Ampun ngono kuwi bendina. berarti lewat HP pelajarane. Wis nang mandi. Terus berliburan aku pelantikan. Pelantikan piye neh maksudnya? Pramuka rakit. Berarti engko Dinda apa kuwi? Kemah. Kemah. Kok ibu ngirim iku nasi, roti, perbekalan. Waduh. Lah ning ndi ngirimku? Ning sekolahan tapi gak oleh masuk ning gerbang tok, terus dikekno ambek kakak-kakak. Ibu ngomongnya ngene. Ini saya dari Kelas. wali kelasnya atas nama Dinda kelas 7F ngono. Terus diantar Oh. ibu mantuk gak oleh ketemu. Terus aku dipanggil nih Allah. Lah nek oleh ketemu mbek anake iki piye Loh maksudnya? kan nek mantuk pelantikannya kan kumbar. Ya berapa hari iki? 1 hari 1 malam. Maksudnya paling Yo ning sekolahan kono ae. jam 11 Alah, siang yo sampai cedak nek nang sesuke sekolahan jam kono. 7. Oleh nggo motor. Gak oleh paling Dik. Lah motor diparkir ning ndi nek nginep? Ning jero sekolahan kono. Gak usah lah nggo pinter nayah ae kok nggo motor bareng. Cukup sekian video dari keluarga DC. Terima kasih yang sudah menonton. Jangan lupa subscribe,
like and comment. Semoga family online yang ada di Indonesia maupun luar negeri semoga panjang umur, sehat selalu, Amin. dilancarkan rezekinya, dimudahkan Amin. segala urusannya, Amin. dan tanpa terkecuali. Amin. Ya. Wah salam ya su. Iya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Walah dek. Orang salam dah gitu, dadak. Alah ya. Entah mandi nyanduk ayah iki lho. Oh kok iso dikon latihan. Ngevlog ben iso kok.